rindu mawur mangawur murahan pangaran lengat duri kong maguru gongso tetekat yot butuh warpan dring dorang gesti para kata ingkang bojo lelayu sakit Edyan lagi wae aku budal saka kraton Indraprasta bakal mapak menungso sing jenenge Bratasena. Jarine Bratasena kuwi budal karo dukune. Lah kok iki ana kethek putih kuwi sapa? Apa kowe ngoni-ngoni Bratasena? Mengko dhisik yen kowe takon marang aku jenengku Anoman. Aku sedulure Bratasena. Oh, kowe sedulure Bratasena. Para nyata. Bali takon jenengmu sapa? Yen takon marang aku jenengku Jemabang. Jemabang para nyata. Ayo Anoman para gage. Sedulurmu sing jenenge Bratasena kon ngadhep ana ngarepku. Sabab Bratasena wis wani babat alas mertani iki ngrusak. Ya kuwi papan alas mertani iki. Kowe bisa ketemu karo Bratasena. Yen wis ilang nyawane Anoman. Jan sumbarmu kaya kowe menungso sing sekti mandraguna. Hei, Anoman, tanganku ndarat nggon dadamu ora mutah getih burane bapak. Ho! What? Oh. Ah. Hut. Ha. Hut. Hut. Ha. Hit. Whoa!